jempol jentik pai jempol kan jute jute awis di kawan dulu indok kan ke angel gitu. Nah, ini dulu lambung dalam ini iki dicu iki podo iki loro iki kan dicule lho lek lambunge bermasalah piye Kang iki loro nganu lek lambung sama kumat luwur pluntiran iki pijet sudo dadi aja nganti awake dhewe di gulu ceng golekno fresh care apa golekne sing gampang cengreng gampang nah, masuk angin iki gampang masuk angin iki bengel ya bengel gini iki iki pijet isik wis segala macam sikil sik aja sampe gak sikil sik sama dulur boyok pijeti kentole sik sampe delamane lho Mas. Senajan to kawakmu njaluk tulung aku lebih kulitku mijeti roto. Modalku siji ikhlas. Kulit ikhlas dadi tombo. Sama dulur wong tu ngene pijet kene. Cukup satu jari iki ngelu iki lorong tu. Nah. Trijiku lah cili-cili ta. Iya. Tapi ini bisa goyang patah-patah wak ini still on the channel Larry Kellett Hunters aku tuti, aku lijur tuti tak odot kan kukunya kita cekal gitu ntar iya ini lagi caranya ngapusin nih gegem deh lemas lemas gak oleh di gak usah ngotot hati mas yeah. Tenang nih ampuh gue di sini kan gara pijet jalo pijet liceng suwi li ngaceng ngapain suwi ngante suwi ya nah awal loro kape ki awal loro kape ki iya apa mas, kok aku tetap batu tetap batu pas bolang iya keletuk gitu tumpang nih aku ngelak isi loro karena si gak loro aku tuh ditemek deh nah ini loro iya tapi ini gak ini lagi ini loro iya apa ya lewong lah karo kayu gitu kayu aku gak ya ke kita tenaga aku nih jaluk tenaga dur gile gitu. Rena apa pan ya nah wes si, pendekar pencak aduh iki si malek malek isan dilongi diantem setelan nih Bunda aku enak ekstra mikir. Enak setelan nih dari sini. Setelan ya. Power sak piro enak iki? Nah, ukurane. Dadi gak duwe ukuran duwe. Oh, iku kan. Potong-potong ngene iki, awake dhewe mijeti wong wedok padha rasane. Oh, ya gak payu pijet aku. Mijeti ngene. Modal iku potensi sing lek ku masang biyen gak. Ya, kan mumpung iki tak ganti mono kan. Kan iki iso treo nganti 6. Ah. Lek boyok iki lek sama kecetet si model dia pijat sedikit pun di gurung gue dengar lewat kiri watang dan dia meluruti ojo pisan-pisan iki munggah malu alure rambut iki ngamruk ini meluruti yang bodi keropok yang mayu tadi ngelak bablas ngelak ngelak melarut ini iki munggah iki jabut sitok pedot sitok iki rusuh loyo iki. Kok pengaruh yang mata? Oh, meripat. Siji jantung, ping pitu meripat. Ping telu. Nggih. Nah, iki gampang nyetir pedah jarak iki kok ono iki mati rasane. Nah. Tahu tumun sampean. Sesuk gampang. Heh? Gampang gremingan. Gremingan. Iki ngene iki kadang dijabuti. Mas tremor. Nah, iki dadi iki masalah. Iki jabut sitok terus ulune iki ulune ning jero irung kuwi jenengan gumun lho kuwi gak oleh kuwi bahaya kuwi tapi lek dipotong dipotong gak popo tapi lek wong usus lek dijabuti ta lek aku kadang tak jawab nah kuwi gara-gara sing suloyo imbasnya apa ini pripat
sama je usia sakmu ini kira lah telong gue rabun gue jarak dekat jarak jauh akhirnya nyawa miring-miring akhirnya gue ngantek tua awakmu sampe ngeri ya oleh kaya awakmu aku tua oh melakukan ini jati jati cek lupa oleh kaya awakmu dur melakukan ini hahaha tambah sakti lagi. Aku nak kena gelagai ker. Betul. Gusot tinggi wis jadi masalah. Iya lah. Ini kita cek noto. Ini kan. Cek noto. Mak aku ni giat YouTube. Ini kalau taruh mak aku dah lekoi sikit-sikit jowo. Kalau malang katum. Ancil lagi cuci cikalah kerana aku kecil orang ya. Betul. Dan aku bulan ni bulan ni saya ngurat tang bulan ni isok. Padahal aku awak aku langil bulan ni. Iya. Kita jajal, kita sama tu lah. Saya ngawain dek-dek ni. Isen aja nak dia sih kan kalau hidup-hidup ni dah, ni. Tapi ni sih ini kian lah kita. Gulai tembok, gulung-gulung gulai teken, lah. Teken ni. Ini sih nak. Ini kalau misalnya kita kalau baca ni opo, si gulai nyontek. Tapa mau tekan kini. Aku mau di, kui di, mikol leh tak telok. No no, dah aku lupa dah pintu wok. Minggu tu kan dulu tu korne. Anak saya cerita lah, cerita balik gurih setan. Kacau sih, kacau ni guys. Ingkono ngono, tu kaki gak tahu untuk takir lah. Kendangannya untuk ditumpuk, ditumpuk, pame tulina gong, woi kumanan gong, i, tulina si ditutui, titilah, aku nyenyono, pame, woi kumanan gong, ini sangkap.